Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki anu HP ini anyar. Baru lagi ya, berkualitasnya berape. Jadi impun. HP ini impun. Kelempun. Iki Pak Amben belajar. Jadi iki nek edak iki ngene Pak, jeret. Iki ado. Oh, nek pengen mbok edakno. Jeret ya, mau enak ya. Kowe nek koedakan ini iki pengen mbok dohno. Jeret. Menek kau pengen buat aduh no, jeret tidak no, no. Mau ikut tak, wes. Ipa mampet berangkat tuku blonjo, en ben nyoteng baca. Karo baca kayak apa no, nya? Neng kulkas tak sibuk no. Karo pun bi. Ken erat segi sitik ki roti di bang. Mau baca ben mangan roti ben sibuk. Topo monyo kayak ini. Oh. Ini nek pengen edak, iki edak katok dono. Latihan. Wes contoh. Wes ado. Omong dijak omong ya nyontol-nyontol lo. Wes toh omong ae iki. Mbok sing apik iki wong lanang iki wong wedok. Ora sakme nyonyer iki ya wong lanang sing apik ora piye. Wong wedok ku latihan sing sopan iki wong lanang lan omong ae. Tapi yo ngono kuwi kaget kowe. Wes, nanti kau yang baca. Oke, kita tunggu baca bermangan roti. Karo apa iki ngenean sithik-sithik, seko genten isma kono. Peri, genten peri. Wes ngunae ya, sithik-sithik iki. Wes. Wes, iki sak meneng ku bagi-bagi baca. Baca tukang bakinya, gua enak baca. Mulah. Ya. Iki aku kok tantangan karo nan lek damis dikongkon. Blonjo karo kan ngetro panganan saiki iki Pak iki ya. Wong lanang kok blonjo. Oh, wong lanang. Wong lanang super ya kaya aku iki. Wes, dindum. Wes dindum sik kono, Mbah. Wes dindum. Ada rata kono. Dindum wes iki sik iki. Dirisi. Iki apa lagi iki? Anu pisang apa iki gak ra aku eh dijom ditek ditek sampe tok tok iki kedok apa ketan yumur kaya segala pergolongan-pergolongan beramal alah ketan sami wes ya nang wes ya iya padha-padha wes padha dianu tangan kono. Pare wis sunat iki. Eh wis sunat. Sunate pake. Lah kok ambek. Heeh, jare. Ter. Ana jenenge arep pas sunat. Mbak, ngomong apa mbok kae? Mbok kae utak disawuki kaya lombok. Aku wis pengen ya. Oh, desa ngene iki Dik ya. Loh, padha kemleyek. Iki kaya lombok jebren, sesuk aku padha pengen. Aku pengen nyoto lek nah lho keputune sing ngadeg lho. Ketok kok kangen ambek putune sing ngadeg. Mbah Nah, Mbah Nah. Dadi pira? Mantap. Nah, mangan ketan Mbah Mur. Iki pira to iki pira? Aku jare saya wae. 2000, Mbak. 2000. Cukupnya nang HP-ne apa? Aku ora akeh, wis nek lombok. Aku nyah lak sepatu. Brambang. Brambang Mbak. Ya. Aku brambang seprapat. Lombok seprapat. Lombok seprapat terus cikalane separo. Cikalane separo. Lombok kok ya mang sak lomboke ndang 20.000. Iki lho wis. Karek ngati rasane. Wes pek ana lombok kirik apa mang nyekel kirik ndang dut. Ayo. Lombok kaya abange engko tok. Lah, ya sekarang kaya ya, heeh. Cangkeme lek damis megane sok. 20. Aduh kok tuku lombok cemplinge. Abange 20. Deh? 20. Iya. Sama apa?
tempe? Enggak, kuwi tok. Mangan rono telu jarine bener. Rono telu. Pas. Wes, pas. Anu arem-arem ora? Ora. Wes aku nangkai lombok 1000. Ora, Mbak. Nah, bukakno 1000. Ya, makasih. Oh. Seteng. Ya wes. Njabot kok alusan kapan. Kasar siset kabeh kok malah karuan. Oh, iki aku blonjo, Bro, ya. Oh, ya, piringe go ini ta. Ate bali. Oh. Mbak, napa nambah 1000 aku wes 1000 engko. Ya. Makasih ndak mulih. Kok lanang dhewe? Lah iya. Karo siapa? Kongkonane tekan Mbak Gijah kok jajak jajak ojek samarcal takok nek. Wong itu kok selalu anu wong lanang. Iya wis ndak, wis tak omong sak piye-piye nang kene ndang wis elek-elek lah. Ora elek api jogi super. Superman. Gaeni ber. Wis entuk, Pak. Tantangan iki. Oh. Piringnya dibalik mau? Piring gak dipek, Bu. Gak, kita kembali. Ini berambangnya seperapat. Lombok seperapat ke lapan ini. Cikalannya separuh. Yes. Ini, rong pelayu. Terima kasih ya. Halo. Wes? Uman, ada uang piru mu? Uang aja lah. Lah, uman pora, Tuan. Bisa uman mana yang setelah kamu dirisi. Mbak Cia? Nah, uang gue besok. Wis ngono ya, nang akhir ukalam. Yes, cukup sampe ya, akhir ukalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lina nek ngetoki ning jaba, nah ya Allah, nah aku dikendani jim iki omahe wis akeh, mbok tambahi jim. Jim ora. Ngene lho Pak jane yo, oh yo nah yo ngene yo. Syuting enak ngene lho, nah. Anyar nggih iki dadi cek keko. Iya ya, rasida penutupan. Cek kurang durasine. Jadi kita shootingan ni sini kengel ya, tapi kita ni macam gimana? Ya shootingan dia mau ini kengel, orang itu. Kamar mandi ni tutup tak? Cepat ni, aku perintah. Mau pergi? Mana tu ini? Video ni kayak video ni kayak. Iya. Istimewa aja, tapi nyambel. Ini jenisnya apa? Apa? Asem. Rombok mentah nyambel asem. Wes pokoknya rekamnya sambelnya di sini ya. Semua sambelnya penuh enak kecut. Ker. Ker. Nah ini tak usah ngonai ya. Iya. Kak Diraiko nama saku Ami. Amoto lah ya. Masa ibu moto ya. Meroiko nya orang eneng. Kita kenapa menang? Ini bakal makan geden. Iwak. Iwak apa jenis? Aku gak roh. Tidak nek wong ini gitu. Tidak untuk sakmen gedennya. Oh kucingnya. Kucingnya moro. Kucingnya bingung ya. Ya bakal tak usyet. Wah tak wongnya bingung gawe kayak gini aneh. Iki wis mateng disen. Nyah, pindah. Hei. Kalau main wis. Kan. Lanang mbok wedok iki raroh iki opo iki? Iki manuk ora. Ngapur ae. Manuk ana iki telak lah. Tapi ayune ngrupai mahe kok. Wis kita useng ngono iki ya. Wes masane dame si sini yo sini iki ora iso masak. Oh. Iki ben warep rene. Yo ndak ngentekno kabeh. Apa ngentekno ora ngentekno? Sawae duyan mangan kok. Te iwake lek remuk yo kene yo. Dadi iwake gak kene diasap iki remuk ora koyo pindang. Rasane piye ditunggu nek Dames masak konggone hadiah dari Bu Yuni. Bu Yuni nanti lagi ya jalan-jalannya jangan sampai kendor, Bu. Oke, Bu.
Imae HP-ne anyar iki, kamerane loro. Anak loro. Si aku loro. Bakal mangan nonggo nggih, gak njaluk ya iki mangan nonggo ae. Mangan nonggo iki enak ya, dadi nek gak doyan mangan. Mbak Peri iki ya. Sopo wong tanggane yo Peri. Peri piral e? Lah ndek inanane wis den bojone Denis loro, wis mari nggih aku yo dadi yo kon. Yo nyuting nggih, wong lagi kesusahan yo kon nyuting ambek ndek niki yo. Oh iya dewe, peri yo nakal, syuting. Panuwe nek ketokno. Dadi rasa diujat iki rupane bocah. Sampe nek gedhe jarak pinter iki. I cacilik, cacah cilik kok. Aku ndek kae yo padha nakal. Justru iki bocah nek nakale mempunyai anu ge, malah jadi bocah pinter. Tenan, aku wis diomongi guruku ndek kae bocah iki nek nakal bakal pinter. Berarti bocah sing saiki ape-ape ayo nakal yo ben sok ben dadi cah pinter. Yo memang iku. Lah jare nem ngono. Yo ora, yo berarti yo kon nakal. Yo nakal iki bocah iki yo piye to nak. Nah nek wis tuwek nakal iki yo dijarak dhewe wong wis roh pedoman agama nakal. Cek nakal ki yo kleru nek bocah ki kan alami. Yo bocah. Bocah ki nek nakal ki pinter nggih tenan aku gak didik wis sake aja anu tah ki nakal alah nggih kok ben pinter tenan golek dhuwit pinter kadang yo pinter ngagomo iso pinter golek dhuwit iso pokoke ane terselip kepandaiannya aku dari guruku tapi yo nyatane yo tenan. Wes meneh ditunggu ya Mak Dame soseng-sosenge wes meneh. Yo oke. Karo sambel lombok mentah. Iki piye nak iki? Ngenteni tak tutup apa? Garek kuwi kok tutup ya apa-apa. Wes kek. Pak, terima kasih ya. Sini ya, tak ambung ya. Jadi iki bocoku iki nek awur ya sono ya. Kadane yo marah yo ngono kuwi. Aku wonge mudah tersinggung, tapi iki ndene iki. Pokoke iki ndene iki ki gawe nesuku ae ngono lho. Asam dadi niki yo wis ngono kuwi nggih katokane wong urip kuwi sing penting yo adem ayem karo keluargane, sing rukun nggih lah. Sing digoleki apa ngene iki lah. Wis karek buntel ae nggih. Ngopeni anak, ngopeni bojo wis tukaran yo lumrah nggih jenenge wong urip ora tukaran. Ora nek tukaran yo ora menak. Wis ngono ya kontene mae ya, iki ditunggu makane mae karo bersama dengan si Peri. Penceng. Ora penceng bendel iki, Peri bendel. Bendel jare. Sirahe bendel ge, dadi nakal rene. Ya wis, ngono tuan. Ya, assalamualaikum. Wis tunggu tinunggu ya, Ger ya, lek dames ora iso kaya apa-apa, Ger, ora iso berbagi ya berbagi nih rek damis ngono mau sithik-sithik lan ditunggu berbagi nih mae ya muga-muga ya aja ditutul nggih aja di maksudnya aja di skip ngono nggih ben entuk dhuwit mae ya iklane aja di skip ben wangi-wangi mae sithik lan aku ya bakal bagi-bagi rezeki ya sithik nggih ora akeh aku iki jane ya pengen akeh tapi ya ya sithik anake kuwi ya kuwi hari Jumat ya sithik engko dulure sithik ngono nggih wong akeh nggih lan jenenge wong akeh ya piye ya mbok kon akeh sih ya salah satu dari orang yang tidak mampu lan lek damis ya berusaha nggih. Semunae sing sekirane ora mampu tenan ya lek damis berusaha ya ngono kae dhuwit konggone di apa jenenge digolekno donatur lan iki berbagi-bagi ngene iki kan kebersamaan nggih ya kebersamaane kel tangga-tangga nilai damis dan damis bakal nyalon gubernur. Yes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga doa sehat selamat ya restai soke opo-opo selamat dunia sampai akhir di dono sengkalane dicedak no rezeki ini amin Allahumma amin dino cuma tiki buku-buku dikabul lo yuk ya rapas nanti kekarapamu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.